Taraken sugeng dalu, sugeng pepanggihan kali kula sak kanca Supranada Indonesia. Nggih. Mugi mboten maleh lan mugi mboten jeleh. Ngaten. Iki dulur-dulur tumplek-blek dadi siji. Tumplek-blek iki sing para tamu bapak-bapak lenggahe ana pelataran ngarep karo pelataran dhuwur. Iki sing tamune Mas Fatkul iki lenggahe ana sisih lor. Kanca-kanca dulur. Pak. Lah nggih sisih kidul madhep ngalor. Begini omongan ora celap-celup ngono ki lho. Tekok sik ben ra kewirangan. Sisih kidul madhep ngalor. Iki kabeh iso mlumpuk tumplek-blek tukang syuting bengi iki. Iki apa ya do gak payu apa piye ngono. Balekke job mau ngarep nggone Mas Fatkul. Ora payu. Wah, berarti sing ngampuh ki mung JMS. Elok kancane prei kok budal dhewe. Ning ya maklum menyadari wong bose JMS ki ya ampuh. Ampuhe. Ustadz calon haji Muhammad Sunaryo. Sendi to? Bagus ora wonge bagus ora? Weh, Ustadz calon haji Muhammad Sunaryo piyayine gedhe dhuwur, bagus, gagah. Kowe ngerti ora? Aku ngerti syuting JMS iki kondang mantep, murah. Gambare bening. Ning aku ki ora ngerti tau ora ngerti bose ki sing ketoke bengi iki bose ndereke mung awake tok ndase ra katut to. Sendi to bose ki sendi ki aku penasaran. Endi to bose sendi Mas? Sendi. Alah, lah raimu kok dadak mbok dhelikke ki nyapa? Alah Gusti Allah gantenge. Ora sambok dutan apa kowe kene-kene. Bae malah mukok-mukok ki piye to kita malah. Iki nyapa kok malah mukok-mukok ki? Ayo kene raine dituduhne. Apa? Wis sirikane siji. Nyapa? Dicedhaki wong pupuran. Alah, apa iya to? Iya. Ndoi tak dilate ndoi. Mbok menawa engko nek mandi lho, Mas. Wah. Injih. Ya alhamdulillah. Matur sembah nuwun Mas Fajar, Mas Heru, Mas Patrick. Lah jan tambah ndek mben ki jah piyayine ki ireng-ireng, saiki kok tambah ireng kabeh gitu. Ning manis ganteng. Kene lho Mas nyapa ki lho. Injih, gantenge kaya ngene kok isin ki lak. Iki kan iki kon bawa. Alah nyawang raine pucet kok kon bawa ki lak ya. Sik. Gak yakin aku. Mas. Engko nyanyi wae nek bawa ora yakin. Sugeng Riyadi minal aidin wal faidin. Ya. Minal aidin wal faizin. Inget ana raiku ki lho nyapa kaya. Iki cono, iki nyapa ora mbok culke. Rumangsaku kok. Pun pinarak lenggah. Injih matur sembah nuwun iki atur lipur Kang Mas. Ayo kono sowan bapak-bapak. Ya kene sing wagirono kaya engko diurutne wong penyanyine akeh kok iki kok kemrungsung ki nyapa to no? Oke. Manut ngono lho edan apa piye to iki? Lho idolamu galake kaya apa? Atur lipur. Larase Slendro Kang Mas. Ya, aku seneng slendro ya. Diaturke slendro? Ya. Sepinten Mas? Oh, sik. Mas Naru ajeng bawa. Oh, mboten. Kene. Iki netizen para pemirsa iki wis ngerti nek JMS ki syuting video syuting pusat. Pusat. Nek kuwi tenan. Pusat keunaran. Alah. Iki bose sing marai. Ning ro ngerti bose sing endi lak dorong paham rung pirsa. Ya iki piyayine. Aku tenan iki syuting kondang bose ora yakin ngene iki aku dek. Ambemu. Tenan aku. Aku alah rasa mbok raimu ki rasa mbok tutupi engko tak wae sempak engko malahan. Lah raine dhewe ditutupi. Awak tawa sempak bareng. Lah malah apik sempake. Ning tenan lho Mas Narjo ki leh ngopeni kanca-kancane yo ora dianggep anak buah. Nek kuwi tenan. Kanca. Lah. Kanca ruang ki tenanan. Seragam yo ditukokke anyar terus ning mung sak werna yo mung ireng putih. Engko lak padha karo kene kancane kingkulaan malahan. Ayo Mas, bawa ya Mas, nyanyi ya. Engko udute tak tukokke udutmu apa? Kok gelem Ayo, Mas. Slendro. Iki mat-matan malih? Iya. Anjir. Ya ndang. Bawa. Sithik kae. Wah, dindingane dawa ireng. Nek dawa men. Manut. Jenang kula
diganti jeneng Grendul ngono ora entuk to, Cik? Ora mathuk. Wah, iki komplit. Iki sing sangka etan kono masih satu wilayah. Aku ki ya kaya masuk Gesi. Bayek mau nanti ta? Ndi to, Cik? Lah. Wong kondang sak donya raine distoking. Lha. Jas ta? Lah malah elok apik iki lho lah. Terima kasih iso teko. Aja gawe wirange kon. Pengker rene golek utangan apa ora? Lah uripmu ngenes seramno kok. Halah, status kok ngenes seran jamak. Piye? Bola-bali ki ora ndedit, tembok mati ae to ya, aku yo ngono. Halah, putih kok untune tok ki lah ya. Wis, ndek bolore ya wirang tok. Jane lenggahe rada maju kene nggon padang. Maju mirang-mirangi, ireng kok ning ngarep. Ora iso. Ben ning mburi ngono iki malah HP. Ayo bawane. Bayo. Ya ngombe barang apa ya kolu? Lali aja lali. Kene mbi, kene. Aku pilih kene kowe kok ngatur aku to kowe iki. Padha oleh sambatan to. Sambatan gone Mas Fatkul aku gak. Aku kok gak mulih atus ngene aku. Mangke nek sing badhe nusul mboke Dembi niki mboten mulih. Halah padune kowe sar ngeloni dhewe kok dadak ngecret. Jabang bayi amalan kaya ngono kok ya. Kuwi nek ra mendem berat napa ya. Ya engko dindemi mari Mas rong renteng ngono lah ya mendem dhewe. Iya. Ali niki sulih kula. Kowe ngerti tukang syuting semeniki? Nyapa? Ki sing gleling dhewe liyane krama ora ana. Ndi to krama sing ndi to? Ha iki. Alah, wong sak tegesan kono kok ya gleling utama. Kowe ngerti mergo ki arep ketemu sang idola. Sapa? Putri. Alah, beda keyakinan. Lah kok beda keyakinan piye? Putri yakin kramane ora yakin, mergo dedeke ora padha. Put, rene Put. Rene. Jajar Put, jajar. Krama ki leh ngarep-ngarep sok kapan iso sesandingan karo Dik Putri. Klambine anyar. Allah, ki jajar kene, syuting Mas. Kowe roh leh dandan sore mau. Klambine dipadhakke rekane. Padha. Nah, ngene iki. Ya. Adek kaya widodari nyangking pot. Wis ora dadi ngopo. Ayo. Ya. Muga-muga sakinah ya, Le. Aja dianggep sepele. Ora krama ki mingkem nek rekoso men lho iki. Kowe kok aja ngono kowe, ngomong nek raine kemunduran ngono lho iki ngawur tok. Mingkem nek kaya dipeksa rekosane ra ukur. Ora apa-apa. Sesuk tatapke tembok ya ben rata, ya. Ya gantenge kaya ngono kok mbok kaya ngono. Kula mboten melu. Ya Bi ya. Hamong ngati, nganti rampung langgam iki tak emut ping lungguh. Hamong ngati, aja ngono kuwi mari mili. Hamong ngati tansah nggon deli yen dadi lara gala sedih rinten dalu Makrama ala ketokan Mas Krama wah iya ning aja kleru lho Put Krama karo Bayek ya alah wong eleke padha kok mangsa ya ora kok padha piye apik Krama nemen Bayek kowe ngerti ya wong loro kuwi ndak ndina ki WA-ne aku heeh mbi ingin ngene ndak ndina kowe ora ya kurang ajar to mangsaku dikira kene cah enom ya nganti besok kapan tanggapan neng Gesi kene alah kok men kata-kata wis ora apa-apa cangkemku dhewe kok ngecret ana yen dadi lara gelap nah langgame
engko karo sowan bapak-bapak. Wis reti rasa mbok omongi no. Wong latare jembar kon dadak mbok atur. Sik, iki oyi enek ora oyi? Napa? Ha iki juragane jagung sing gak tau rugi. OVS ya. Oh, ngombe to. Oh, lah keparat kowe. Wene, ora entuk. Luang tak pangan dhewe nek tak kei kowe. Alah, tuwek kok ngono kok gagas iki to. Ana, lungguh. Kalamun weruh sliramu paten iki anane tansah rengu rasa kang Lo. sarwa mikir hati tan bisa jenjen bisa koncati saben wanci tansah kanggo dati nanging aku wedi plakon bung rasane dan nahan lara Sakinah mawadah warohmah. Ana unen-unen tempe dele mblak-mblakan. Tegese apa no? Biyen turu dhewe gedibakan. Terus saiki? Saiki manten anyar yen turu. Alah kowe kuwi kaya mula alame iki wis beda, masane wis beda ya Mas Fatkul. Iki golek wis wayahe tugase golek duit. Semangat kerja. Tugase wong lanang ngopeni wong wedok semangat kerja. Tetap semangat kerja. Nah, kerja keras dan keras kerja. Kerja keras dan keras kerja. Pokoknya loro ya Mas. Tetep wis ora apa-apa kaya bola dhewe kok. Lah iki manten anyar yo iki boy. Kok tambah jan. Oh, nggih. Kersane awor kanca-kanca mriko. Oh iya, monggo pinarak monggo. Syuting Mas. Siti syuting aku wae kiri rasan. Ula sawah sapa ngendut nadyan hati tansah lo saiba bunga rasaku lamun bisa jajak ketan siramu bisa saja
bisa nguncati saben-saben ranci tansah kanggo gati nanging aku ati kloko pungkasane ademahan loro tresno nadyan nadong yen katul nanging caket sajroning atiku kono ku nandang tresno Halo. wis inodyak sak dremo nglampahi Ya. Ugi salam hormat kula Bapak Carik Sepuh, Bapak Sutrisno. Bapak Nggih, Sutrisno sehat selalu. Alhamdulillah Sugeng pinaringan awet riyadi. gagah awet sehate Alih niki Mas Bayan. Mas Bayan Nggih, sekeca Mas lenggahipun. nggih alhamdulillah nggih awet gagah awet sehate ugi Niki Pak Lurah dereng kepareng rawuh. Pun Dereng? rawuh, dereng. Dereng. oh ngaten nggih Sesuk nduk pahargyan. dereng ngantuk nggih Pak nggih dereng alhamdulillah piyayi mriki betah melek lho kok Kandhane ya, Dok. sing Yayi. apa mbone ramke sapa to mangsa ngopo kon dadak ngono nyapa lah ya lah padha wae cangkeme wong Petu loro. debik ya. Maksud aku kok. Matur nuwun lho Pak, ya Allah, paling no karo njaluk lagu rawani lho kene. Kok ngersake apa kok ditake. Lah ngersake napa, Pak? Mengke, Pak. Sing baku sing gayeng mesti. Nggih to, Pak. Gayeng. Sendika Ah, dawuh. mestine ngono. Nggih. Pun ngestokke Monggo, dawuh. iya, Nek ngaten. piyai kene iki senengane sing irama seraget-seragen Ngaten ngono kok. kanggo tampa ngantuk. Heeh. Iya, Dek, ya. Hula sawah ala sapa mendut. Nadyan tansah saiba bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu Nggih. matur sembah nuwun Kang Mas Mbak Petrus Indri.